Selamat siang para siswa. Kados pundi pawartosipun? Mugi tansah manggih wilujeng bagas waras. Dinten menika Ibu badhe ngrembak babagan menanggapi isi teks piwulang serat ulang reh pupuh pangkur. Sadurunge mlebet wonten materi menanggapi isi teks tembang pangkur dimangertosi dhisik apa to sing diarani tegese tembang pangkur. Pangkur asale saka tembung mungkur kang tegese nyingkirake utawa ninggalake. Tembang pangkur duweni filosofi, yaiku nggambarake kahanan urip kang kudune ngadoli utawa ninggalake hawa nafsu lan angkara murka. Nalika nemoni tumindak kang ala, prayogane enggal ninggalake perkara kang ala kasebut. Tembang pangkur nyeritakake babagan pawongan kang wis duweni sedya kanggo ninggalake bab kang ana sangkut paute karo kadunyan lan budidaya amrih cerak karo Gusti. Dadi ngene, tembang pangkur kuwi nyeritakake wong sing wis ninggalake urusan dunya, urusan sing neka-neka. Dheweke mung fokus mendekatkan diri marang Gusti. Oke, dilajengake saiki babagan paugeran tembang pangkur. Sing kapisan watak tembang pangkur. Watake kuwi teges, kuat lan tetep kanggo ngajak ninggalake angkara murka supaya dadi wong sing becik. Kaping kalih yaiku guru gotra. Guru gotra yaiku cacahing gotra saben sak padha. Guru gotrane tembang pangkur kuwi ana 7 gotra. Kaping telu yaiku guru lagu. Guru lagu kuwi yaiku tibaning swara ing pungkasaning gotra. Guru lagune saka tembang pangkur yaiku A, I, U, A, U, A lan I. Banjur pungkasan guru wilangan. Guru wilangan yaiku cacahing wanda saben sak gotra. Guru wilangane saka tembang pangkur yaiku 8, 11, 8, 7, 12, 8 lan 8. Oke, saiki mlebet wonten materi bukaan bukumu kaca 15. Ning kono ana tuladhane tembang pangkur. Sadurunge nulis isine tembang kudu mangerteni luwih dhisik tegese tembung-tembung kang ana sajroning tembang. Nah, ning kono ning bukumu wis ana tuladhane tembung-tembung lan tegese, yaiku sekar tegese tembang, winarno tegese diceritakake. Banjur wacanan dhewe-dhewe. Nah, sadurunge goleki isi tembang kuwi mau, kudu goleki arti saka tembung-tembung sing angel, sing ora dingerteni kudu digoleki. Saben tembang kuwi mesti lak maneka warna lirike. Saben lirike kuwi duweni sing isi sing beda-beda. Nah, saiki isine saka tembang pangkur mau. Saka tembang pangkur mau isine yaiku kang diceritakake lumantar tembang pangkur yaiku kabecikan kanggoning wong urip. Tumindak ala lan becik kudu dingerteni, gatekake adat utawa pakulinan. Tata krama tansah diudi lan ditindakake awan lan bengi. Iki kan isine tembang lagian. Kamangka saben tembang kuwi mesti duweni pitutur utawa amanat. Nah, pitutur utawa amanat saka tembang pangkur kala mau yaiku dadi wong kudu duwe tata krama, tumindake sing becik kanthi nggatekake tata krama lan adat istiadat. Nah, saiki wis dimangertosi kepiye carane goleki isi tembang, yaiku sing kepisan
digoleki tegese tembung-tembung sing ana sajroning tembang. Banjur digoleki tegese tembung-tembung sing angel. Yen wis dingerteni, engko bakal bisa mangerteni isi saka tembang. Yen wis mangerteni isine, bakal mangertosi pitutur luhure. Wilujeng pepanggihan malih wonten pasinaon salajengipun. Matur nuwun awet kawigatosanipun tetep jaga semangat lan patuhi protokol kesehatan. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.